Yo, saiki ngaturake panglipur. Karmane Bapak Suyatno luwih dhisikno. Upamane yen wingi ning Tulungagung karmane piyayine Slendro yen Mbah Yatno ki pelok. Lah iya. Beda ya, beda. Pelok kok barang. Barang. Laras petot. Ah iya, patet barang. Pelok ora. Ya diaturake klangenane ya kuwi sarung jagung. Sarung jagung. Cobi kula tak ngicipi swantenipun Mbak Ririt nggih. Terus nggih, Mbak Ririt nggih. Ah, nggih, Mbak, kula riyen nggih penggemar jenengan nalika SMA. Nah iya. Aduh. Sinten-sinten digemari to Kang Mas? Aduh. Jenengan muni Kang Mas ngoten jare kula langsung teles mawon. Lah napa ajeng aak mawon? Mboten pun sak Mas kersa. mawon nggih. Nggih, nderek mawon. Nggih, niki lho Pak Yatno menika karmanipun ingkang nyemek-nyemek sarung jagung kula nyuwun jenengan bawani. Nggih. Kali jumeneng alon-alon. Nggih. Pelok barang. Kalian berangkang? Ampun to. Berangkang. Aku lek rane ngarep medhim di nyauri iki mau. Ayo. Jan. Duduk. Kejawi ngaturaken panuwun dumateng para panitia, Pak Suyatno ugi matur nuwun kalian Muspika utawi Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil utawi kang mewakili. Nggih. Bapak Suyatno. Matur nuwun. Pun kalih dalu le Mbak Limbo, Mbak Cange kula wonten mriki. Alah. Dek dalu campur sarinan. Oh ngaten. Nggih, sakniki nderekaken panjenenganipun. Oh nggih, mboten lenggah teng pundi Mbak Ririt Rengganis? Tetep pangandikan nggih. Nembe sepindah niki to kalih panjenengan. Nggih. Panggih. Nggih, kula Ririt Rengganis saking Delanggu Klaten, Kang Mas. Wah, nggih Delanggu Klaten. Nggih. Sami kalih kula. Pundi? Mbak Ben. Aduh, sobone kono ngrendeng berarti. Mboten guyon Mbak Yu guyon. Nggih. Niki ugi matur nuwun kagem masyarakat Pelok Sari. Ugi LPK Majesta Foundation. Kula dongaaken rumiyin nggih Mbak Limbo, Mbak Cange. Sedaya masyarakat Pelok Sari ugi sedaya ingkang sampun rawuh dalu punika kula doakan, kula dongaaken mugi tansah pinaringan sehat. Pinaringan panjang yuswa. Pinaringan rezeki ingkang kuatah berkah melimpah ruah kagem sang ibadah. Amin Allahumma. Amin. Nggih. Dongane apik. Apik wong ditanggap kok, Nduk. Ayo. Nggih. Nggih. Niki lho pamundhute Pak Nggih. Suyatno mugi-mugi saged kinarya jampining sayah. Siap. Mang bawani nderek bawani. Nggih bawa to. Ini mboten enten bawone. Disilihke ngene sapa saged. Nggih. Nggih. Asmara Dono nggih saged. Nderek mawon Mbak Ririt. Siap. Nderek Gladi Wanuh kanca-kanca Madangkara sing ganteng-ganteng. Lah kok napal kalian namine paguyuban iki? Oh ngertos lho kula ya penggemar jenengan kok ya. Jan kok ya kapan ya ketemu Kang Mas Yoyo Mbak Kesi. Kula ya karo Mbak Yu Kesi ki ya anu lho napa nostalgia. Nostalgia. Kok saged? Ndek mben ki kita campur sarinan ya Kak Maduma. Ning kae urung karo iki ya. Karo sapa kae? Gede dhuwur putih kae iki Kak. Urung karo iki. Kula sering ketemu kok. Anu bar iki nembang gek mulih ya, Gan. Aku malah beneran oh ya wis lunas. Ora tenan ndek men pas dhewe jek nom-nom ya Kak ya. Nggih Kak, kakak tua. Kok aku kok ngerti kok dadine karo iki aku ngono. Lah pancen aku sing ndridis kok ora ya. Masane. Nggih. Ya Mbak Ririt Rengganis. Ireng ganteng dan manis. Pak Dalang, Napa? iki nyelani sik. Nek kowe jaman ketemu karo anu adikku wedok, diajeng karo Sukesi iki isih ili-ili. Cek perawan-perawan mah, cek nom-nom. Lah terus mbokmu ki sepiro biyen? Demen ketake ora ya semono kuwi ora kuru-kuru mas aku gede terus. Kaya napa Pak Yatno?
Mboke niki. Ning idolane Pak Yatno lho Mbok Purwati niki nggih ya. Mboten namung Pak Yatno, kula iki ngefan berat kaya. Lho piye Mas? Dipur yo temenan. Lah kowe iki ra ngerti to, rumah samu dadi gedhe semono ki sing ngemiki sapa mbiyen. Layak aku terus bar kuwi semaput. Oh, lah kena anu ya Mas, susu expired ya. Mboten nggih. Nggih, sepinten Kang Mas? Nggih. Penyanyi lek njaluk Kang Mas iso pantes. Ayo nggih. Lek tutik iso. Lho Mbak Yu kula Mbak Astuti iki ya biasane rak ya alus to. Alus. Iya. Nggih ngoten niku. Nggih Kang Mas. Kaya banji. Mano. Gegerane. Penyanyi meniki hawong mending rawong ning hawong. Agrami. Apik. Tutu watu tutu gundul. Ini gak napa ca? Apa nomor? Oh cap jikia. Kleru ya Mbak ya. Sanes. Sanes. Lho rawani nyalahke dinten apik ning sanes. Lek tutik salah. Tegas niku berarti. Nggih. Tutu banda tutu rupa amung ati pawi Ora ngira iso disindeni karo Mbak Ririt ya, Mak. kula nggih mboten ngira. Lek kula riyene estu, Mbak. Kula nalika SMA niku sing kula nganti mubeng golek CD lho riyene. Boleh. Sing jenenge campur sari Sangga Buana enten Nggih. Ririt Rengganis ngono. Walah. Si dibajakan mesti. Hah? Si dibajakan Ya Mak mahasiswa isane yo bajakan ora. Angger kula setel tenggen kamar kos niku kula kancing, kula setel klik ngoten. Wes. Pas jenengan nyuara langsung kula post mandeg gup. Bar niku Lah kula terus apa gletak. Mas? Gletak kok. Lah ngapa ya terus kang gletak ngapa lho? Istirahat mergo sesuk sekolah neh. Yo. Tak kira ki terus jenengan ngopo ngono lho. Pikirane do anane. Nduk, Ririt. Ririt kita aja mikir sing aneh-aneh. Ririt, suasana semakin memanas, ojo nganti kondur ringgitan. Iki Iya. adikku wedok iki lagi puyeng, lagi batuk flu. Oh. Ojo nambahi masalah yo saya. Garwane jenengane Yukes iki lagi awake ra penak kok jenengan Nah. tekan omah malah Deririt. ora kei lawang. Deririt. Piye, Kak? Nyuwun sewu, Dik. Nggih. Mas Cahya Kuntadi menika menawi teng wayangan ngeten iki, Dik. Nggih. Jujur wae terus terang aku Nggih. gak apa-apa. Lek ndalangan iki dhewe wis tak liarke. Ibarat kaya milik umum ngono ya, Kak. Oh iya. Jangkrik iya. padane Aman. WC aku berarti iki ora. Maksudnya iki kan Milik umum. bebas iya, mawon. maksudnya bebas kok jenengan karo aku, jenengan karo mboke kan ya ora apa-apa ngono lho, Mas. Mas e munggah Mas. Mas. Lah tutik Mas. Malah mletre. Yo, Mbak. Luput. Lupa. Wayahmu ki rong metu mojirojine kosik. Iki kok Mojiroji. jagung mungel Pak Gareng. Angge mojiroji kosik ya Kang sabar. Sabar Dayun. Nggih. Arep dadi Dayun kok setengah 30. Ayo. Minak jinggone Pak Kangko wis. Wis, mantap. Luput pisan. Luput pisan. Kena bisa. Pisan. Sangga Buana asline ora ngono kuwi. Lah sing nganggo miring mah Luput pisan kena bisa. anggo jengek. Ngono kuwi kok. Sampe ra ngono piye? Udu sing niki mengke wayahe jengek tak kabari. Oh iya, nggih, manut.
Wayah jengek rong wayahe kok. Rong wayahe. Nggih. Sabar. Yen gampang luwe Apik tenan suarane alus, napase yo landung. Nggih lumayan bangane ngrungokke tanggane nembe padu niku lho. Mboten kula ngaturaken witing klapa sak lugune kok Mbak Wiwit. Saestu. Sae. Nggih, terima kasih. Sami-sami. Sindenku tutik iki anu apa? Kok kakakku kan Luput pisan ngene. Lupute ping akeh dek ya. Dosa gedhe. Jenengan karo kakakku ketok eneng dendam kesumati apa to, Kak? Musuh apa kaya kuwi lek kali niku kula. Piye, Kak? Ora arek rombongan, ya Allah, tak kancani ya, Kak. Getun Mbak sampean. Ampun. Ampun, getun sampean. Lanjeng nggih. Nggih. Oh, malah tekan ngendine ta ki mau. Iki nek wong nyalangan. Iki tak lem iki suarane apik, piyayine ayu. Ning enek kelemane. Lalen. Ejak omongan lalen. Iya. Sekedap niki anu, nggih wonten niki wau Pak Yatno selain sarung jagung, ugi wonten pamundutan lenggeran Banyumasan menika Mas Yoyo. Lah ingkang joget? Mengke kula. Oh, nggih. Nggih, kene kali mboke. Aja wis setum kon joget ora. Lah urung-urung jenengan kok urung-urung wis pesimis to, Mah? Aku ki iso wae gambyong iso lengger iso. Nggih. Ning ya kuwi. Piye? Lah wong awak semene dhewe kon lengger pecicilan nang panggung kok panggung mah geblak aku geblak. Alah urung-urung tenang to mengke mang maju. Wis tenang wae kok aku sing sinden wis sing. Mbak Ririt, Mbak Purwati ora nglengger. Lah apa? Begitu ngadeki langsung ngene iki. Niku las. Harimau Malaya. Hai Malaya, kayak sumo. Nek yo angel lho golek sinden sing lemu ngene iki. Lemu ginuk-ginuk seger. Apa enek sinden lemu gede-gede ngene iki sinden ayu-ayu cilik-cilik. Heeh, ora Lia kalah Lia, sok gedene kudu semene lho ya. Ora enek. Aja kaya aku. Lah, Ndak piye to? nyaingi aku. Jan. Monggo ditutupne sik lho. Yen angel Nah jenengan iki kula kira lek arepe munggah lho cengkoke. Jebul malah prasaja ning Mirasa. Mirasa? Nggih, sampai kemana mirasanya? Nggih tegese nganti tekan ati. Lek Mbak Tutik niku nggih dunggahne. Mirasa. Aku neh. Aku salahku apa? Pak Yoyo biasanya sayang karo aku Pak Yoyo. Berana Mbak Rit ngono Pak Yoyo. Biasane sayang. Sayang. Oh lah kok dina bengi iki kok rada piye ngono to, Ketoke Kak? aura kula kalah karo sampean. Aurane kalah. Aura kula kan wingit biasanya. Oh, Pancen-pancene aura luhur. ganas. Makasih loh Pak Yoyo. Pokoknya teko esuk disampluk ya. Akhirnya tapuk pokoke. Ayo. Nggih. Ayo, Mbak. Tan kenoti numbas areta
anak ternyata aku tuas taklem ganteng-ganteng jebule neleng tuwek. Mas Teguh. Jan apa-apa diayai, Jan. Orjen oke, ngendang oke. Segala gamelan wah. Pak Guru lu jeng dalu. Segala gamelan ya, Kak. Malah nostalgia ya, Mbak. Nggih, leres nostalgia. Kalih Mas Taslim ugi. Wis. Nika nggih mantan lho. Napa? Mantan. Mantan napa? Mantan kakak kelas. Oh iya. Jenengan SMKI to, Mbak? Mboten riyen rekaknen lho. Oh. Rekaknen iku ten STSI rekaknen. Iyalah, angkatan tahun pinten? 2002. Wah, aku lho 2000 no. Anu berarti anu no, Jangan kakak dedek. kelas. Nggih, dedek kula pernah. Kok dedek to? Lah kula adik kelas. Adik kelas. Oh nggih, kok ora ketemu nggih nika? Lah sampe ora tau mlebu pentas saya. Betul. Nggih. Masane Nggih. ora ngerti kok.